Antara wong lanang karo wong wedok luwih kesel endi? Sing jelas luwih kesel wong lanang. Sik wong wedok, aja bodho nesu. Kok dikira aku mbela wong lanang? Ora. Sejatine ya, panggah kesel wong lanang ketimbang wong wedok. Nek wong wedok kesel iki kesel fisik. Fisik ki apa? Awak. Mergo tangi esuk turu bengi gur ngrumat omah. Mulai tangi isu adang jangan ngrumat anak umbah-umbah isah-isah blonjo kuwi kesele wong wedok. Tur wong wedok ki nek kesel golek kanca cerita, curhat karo kancane, dolan karo kancane, blonjo-blonjo kuwi nek wong wedok. Ning nek wong lanang kesele wong lanang kuwi ning utek ya to, mikir kebutuhane anak bojo, nyenengne anak, nyenengne bojo ben amriye kebutuhane tercukupi. Pengene wong lanang, anak ki pengen jajan iso nukokne. Pengene wong lanang, wong wedok iso blonjo iso nukokne. Tor pikirane kuwi mikir masa depan. Masa depane anak bojoku besok piye?